walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Lereng sakwetara, lereng sak kemrangan ya nduk, ngono ya Mak. Mengko perkara lakon Petruk dadi kiai bisa disambung sak rampunge limbukan. Oh ngono. Heeh. Ning sing luwih wigati aku Kang Sarta kowe ngaturke ya ta, apa perlune, apa wose awake dhewe tinimbalan marak mangarsa ana ing kene ngono. Heeh. Ning sadurunge omong sing akeh-akeh, heeh. Kang angka sepisan ora lali ngunjukke rasa puja lan puji syukur, heeh. Konjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa, heeh. Sing wis malimbarke keberkahan, ya ta? Wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan lahir Kang Sarta batin. Oh ngono. Heeh, mokal tanpa nikmating pangeran, Nduk. Aku Kang Sarta anakku Limbuk bisa sowan lek-lekan tirakatan bareng mapan ana ing kene. Oh ngono ya, Mak. Iya. Iya ya yang iya.
Kok suasanane katon gayeng gumarenggeng rame gumiak. Iki mengeti adicara apa? Iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Ya kuwi mengeti adicara Des Natalis, program tahunan, acara rutin tahunan. HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1, ya toh? SMA Negeri 1 Nganjuk kang wis mencapai umur 43 tahun. Oh ngono, 43 tahun. 43. Angkane papat karo telu ki dijumplah 7. Oh 7. Muga-muga SMA Negeri 1 sak rampunge wayangan antuk pitulunganing Gusti. Oh ngono ya Mak. Iya ya Mak. Iya ya ngestokake dawuhmu. Uga ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk marang sapa bae. Khususan ya kuwi marang ingkang winengku kinurmatan pepundhen kula. Ingkang winengku kinurmatan Bapak Kepala Sekolah. Oh ngono. Pak Asop. Kang selaku dadi kepala sekolah lan sedaya Bapak Ibu guru ingkang boten saged kula sebataken setunggal baka setunggal. Oh ngono. Sembah sungkem kula katur Pak Bu. Ngono ya Mak. Iki dadi reuni aku dolan rene ngiras-ngiras paring lelipur wayangan ulang tahun ning uga aku sungkem karo Bapak Ibu guru merga Akbar ngrumangsani kene iki alma materku. Wah iya. Iya ya Mak iya. Dadi ngrumangsani wis tak akoni no. Oh iya. Tanpa piwulange guru-guru kang mapan ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk, Dalang Akbar ora iso ngedep-debok ning isore lampu nganggo blangkon ditonton penonton semene kae. Wah ngono. Iya ya Mak iya. SMA 1. Wiwit aku mlebu ning kene iki wis akeh ya tak SMA Negeri 1 ki yen kanggoku ki berkahi. Aku mlebu SMA tahun 2016. Aku 2016 melu festival dalang muda tingkat provinsi. Oh ngono. Menang. 2016. Kuwi kelas 1, kelas 2 SMA tahun 2000 pira kowe berarti 2016 17 ki melu lomba Kang Mas Mbakyu nek ora kleru biyen. Oh ngono. Entuk nominasi Kang Mas Persahabatan. Nganti 2018 arep lulus, ya ta? Aku munggah ya kuwi mewakili Provinsi Jawa Timur, ya kuwi dalang muda tingkat nasional nganti entuk dalang mumpuni. Oh, tahun 2018. Jadi selama 3 tahun ki barokahe kebak barokah tenan. Oh iya. Iya ya Mak iya. Mergo aku ngrumangsani no. Ngrumangsani piye? Bakat utawa basic, passion ya. Para murid-murid kang ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk ki karo bapak ibu guru diajangi jembar. Jadi bukan hanya ya pendidikan yang sifatnya akademis, namun pendidikan yang non akademis, basic yang lain uga diajangi jembar. Oh ngono. Kelawan SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya ya Mak iya. Wayangan tiap tahun, program rutinan. Wah iya. Program rutinan iki wiwit aku ning kene kelas 1 wis wayangan rutin. Oh ngono. Wiwit kepala sekolahe Bu Rita Amalisa. Oh ngono. Terus diteruskan Pak Asop. Terus iki wis purna tugas, ya toh, arepe diganti kepala sekolah. Oh diganti. Muga-muga tradisi sing apik, tradisi sing becik kaya ngene iki bisa diteruskan ana ing tahun-tahun berikutnya. Loh, Ma. Amin ya rabbal alamin. SMA Negeri 1 kuwi wis patok bangkrong tradisine tiap tahun wayangan. Oh, wayangan. Kan biyen tahu. Tahun 2016 aku murid anyar ning kene, rekake nyelukne artis kok Jakarta Raisa. Raisa. Ning panggah wayangan ning nyeluk Raisa. Udan deres lho. Udan deres. Gedung Juang. Biyen guru kene ana sing asmane Pak Aris, guru bahasa Inggris. Mbok cek mulang ora? Oh iya. Tasih nggih. Oh tasih. Mun Pak Aris sing nganti mara ning omahku ki tenan cerita tenanan nyata iki.
Ngono, heeh, mara ning omahku mergo musime rendeng meh bendina udan. Heeh. Heeh. Aku wayangan pertama kali ning Semasa iki ning jero gedung. Heeh, ora udan. Pak Aris iki mara ning omahku. Mas Akbar pripun to carane ben gak udan kados wayangan jenengan niku. Wah, aku dipadakne pawang udan sah aku. Kuwi tenan kuwi. Ning panggah udan. Ya ora tegese ora acarane. Ini pancen kudrate udan ya arep piye neh. Lah iya, aku kadung nggawa uyah lho kowe. Oh iya. Uyah karo apa? Karo tahu tak nggo mangan. Oh iya. Lah iya, Heeh. Wis jan SMA 1 ki euforiane nek acara ulang tahun luar biasa. Heeh. Kowe aku mlebu wis Raisa. Wah, aku krungu. Biyene kanca-kancaku ya cah OSIS ngono kuwi. Wah, ini Mbak Raisa minta mandinya air ini, hotelnya bintang ini. Mobilnya dipapak sama Alphard berapa gitu. Heeh. Ya jal tak padakne karo aku. Aku rokok itu ku dhewe, Nduk. Ayo. Bayo. Lah iya, ora apa-apa aku ya. Saiki diteruske Pak Asop Burita Leren, Pak Asop. Ah, iki Pak Asop, terus iki ya wis arepe purna tugas. Oh ngono. Wah, jan ngeling-eling jaman SMA. Ah iya. Aku ki jane rapati pinter wong ora tau ranking biyen. Ngono, ora tau. Ya wis nggur waton gatho sregep mlebu ngono wae. Oh ngono. Kira-kira tanggapan bengine dispen kuwi jam 8 wis metu sik aku. Wis metu sik wis. Biyen zamane kepala sekolahe buritae kenceng-kencenge wong. Oh ngono. Burita, wis ora gelem dadi bocah dablek sithik, bocah ketok nakal sithik wis di blacklist kok uripe. Oh ngono. Burita ning luluhe iki ya karo Akbar Syahalam. Oh. Heeh. Aku nak tumpakanku Vespa mbiyen SMA ngono. Oh, Vespa helme buku ngono kae. Terus Burita, "Kemana itu? Siswa bolos itu." Lo Akbar, Bu. Oh ya terus keluar aja gak apa-apa. Oh ngono wis percaya, Nduk. Oh iya. Watone percaya. Lah iya. Ya diimbangi akademis regep melbu karo prestasi ning luar akademise ya oke. Kudu ngono. Adat saben, adat Lupia ki wayangan SMA Negeri 1 ki diadani wulan Januari. Ning iki dijokke ning Desember, pamriya merga iki ya purna tugase Pak Asop ben menangi wayangan neh. Oh ngono. Iya luar biasa. Dadi iki 2023 iki wayangan ping pindho biasane Januari iki wingi Januari iki Desember. Oh ngono dijokne ora masalah. Iya luar biasa. Mula ana ing wayangan wulan Januari kepungkur wayangan SMA 1 ulang tahun ke-42 biyen. Aku ning season limbukan ngene iki, aku ya ngomong piye. Aku biyen kan isih kuliah semester akhir, wis arepe lulus. Aku ngomong ning limbukan. Bapak Ibu guru kula nyuwun cekelen omongane Akbar Syahalam. Aku nek wayangan ning Semasa kene meneh taun ngarep kok urung entuk gelar SSN kula suwek rai kula. Oh ngono. Nyatane iki wong lanang iki sing cekel tembunge. Oh ngono. Latih pakarti nyawiji. Nyatane wayangan ning kene neh wis entuk gelar SSN. Apa kuwi? Sarjana Syaitoni Rajim. Sarjana seni IPK 390 ora elok kowe. Iya. Sombong dulu dong, Bos. Iya. Luar biasa. Petang tahun renek, Nduk. Oh iya. Iya luar biasa. Mula iki awake dhewe melu paring lelipur. SMA 1 3 tahun, kuliah petang tahun wis dilewati. Wis kari ngembangke usaha-usaha. Wayangan-wayangan. Candak gawean sing maton. Iya, candak gawean sing maton nek wis entuk gawean terus rapi.
Aja kesusu rabi sik ora, Cuk. Wong rabi ketoke penak ning rekoso. Oh, apa ya? Rabi iki ketoke penak ratu sedina sewengi. Ning diesel rabi ke mati, ndas wis mulai mumet. Oh, ngono. Disitulah kehidupan sejatinya dimulai. Wah. Rabi. Lah iya. Ketoke rabi penak ning ngono kuwi godane saya gedhe. Oh, ngono ya, Mak. Mula ora ana salahe awake dhewe ndongakne murid-murid kang isih sekolah menempuh ilmu kang mapan ana ing SMA Negeri 1 kene. Ya kuwi muga-muga selalu berprestasi. Ternyatane ya ngrumangsani lah. Pokoke murid-murid kene ngrumangsani disekolahke karo wong tuane. Wong tua nek nyambut gawe ketekuk ringkel sirah dinggo sikil dinggo sirah, awan dinggo bengi dinggo awan. Mula kudu dimanfaatkan kanthi bener becik. Oh ngono. Mergo wong tua urip ning alam donya iki kuwat duwe kewajiban werna 3 manut agama Islam. Apa kuwi? Siji jenengne anak kanthi jeneng sing apik. Oh ngono. Jenenge kudu apik. Kaya aku Akbar, ya toh. Kuwi apik, dikudang bapak ibuku dadi wong gedhe. Oh ngono, senajan awake kuru. Oh iya. Heeh. Kewajibane wong tuwa siji jenengne anak kanthi jeneng sing becik. Oh ngono. Aja kaya tanggaku. Tanggamu sapa? Lekno sopir kol. Oh ngono. Heeh. Kan jenengne anake sapa? Mosok enek kok anak dijenengne Kacuk Hirnawa iku enek. Jenenge elek. Terus guri omah. Guri omah sapa? Bu Endang. Ono, heeh. Bu Endang ke anake jenenge sapa? Anake metu wedok dijenengne sapa? Nunu Ndrati wae apik. Oh, ngono. Ora apik. Ora apik ya nek ora tabrakan, nek nganti tabrakan. Wacuk kan kulon ya to, Nunu kan etan tuwabrakan. Biar sapa sing tabrakan iki lho, Kacuke lekno tabrakan karo nunuke Bu Endang. Lah, ora elek ngono kuwi. Oh iya ya, beyo. Bayo. Nek tabrakan tek kerep lho, Nok. Oh iya. Iya, kudu jenengne anak sing apik. Angka 2 ya kuwi nyekolahne anak sing sak dhuwur-dhuwure. Oh ngono. Sekolahne pamrih apa? Mergo anak kuwi dudu investasi mung perkara bondo ning investasi donga. Besok wong tuwa nek wis murut kasedan jati, wong tuwa nek wis seda, mergo menungso kuwi dudu ula ya ta. Nek ula iso nglungsungi, nek menungso kuwi gedhong ana kuncenana, wong mati mangsa wurunga. Sing ndongakne sapa nek ora anake? Oh ngono. Mula anak di sekolahne pula nganti tekan sarjana nek ora roh karo agama. Sangkatan gleumu. Ngene lho lambene ngisore dindulne. Gleumu. Pasukan mbiyen tak sawang katon gleumu. Kene yayi. Siam bakal tak gleumu. Kabeh Glewu. Yen cedhak tansah mulat. Pripun swantenipun? Sae, Mas. Kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung. Angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung? Kae nyelombah kung. Terus Sida Delokan larasmu lho teko ngene. Asih. Tuhu. Tuhu terus entek wong terus turu. Heeh. Pindho mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o. Mintuna. Terus Mimi mintuna ya cek butuh mimi. Ayo ni mas bareng ana tepi wajib. Lah nyapa dadak wajib iki lho. Lho padha karo bak mati di akhir ayat. Jenenge kol-kolah kubro. Dadi nek wajib. Nek senep. Nek Pak Asob. Nyidam. terus Sido asih bebrayan. luar biasa. Napa niki lajenganipun? Ben dikancani ya, Mbak Nika. Nggih dipun kancani. Heeh, sama Mbak Ingkar ya kena. Mbak Ingkar. Ya. Lah. Astabrata.
godhog. Mbak Niken Salitri. Sak trondol. Ayo Bengan. Ngampak geger diterusnya ya siap Iki piye Om? Sudah aku. Sudah. Sampun. Jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan. Nggih, mangke mawon gara-gara. Mangke siap. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Sri, jumeneng bareng. Heeh. Sri, kok iso turu kowe iki. Kancane nyanggup. Sepoti. Oke. Yo. Ki mawon apa mundutan? Napa Mas? Sik lali aku. HP-ne Mas, HP-ne. Alah aja. Modus. Tenan apa mundutan mau lumakar WA. Pokoknya saking bapak sapa mau kene to. Heeh. Cup. Pinter dalang ya. Alasane iki lho enek. Iki lho. Sapa ki mau? Request podang kuning utawa lewung. Siap. Saking Pak Amin pariwisata. Pak Amin pariwisata. Ini ki balik neh, Mas. Nggih to kok. Ya, podang kuning atau lewung. Milih, ayo. Sing ndi? Podang kuning. Oke. Siap. Met ning gira kowe iki wis kaya bacok pisane kok. Ben kendange kene lho. Diganti. Pindah. Modele kendang kowe arep dipek ae. Wah, omong. Oh, ganti posisi. Nggih, jane ganti posisi. Yuk, dadekke yuk. Oh. Cah dembung iki piye cah dembung iki? Cah dembung wis.
Kula nampi dawuh menika Siap, Pak inggih. Panito mboten ketang sepatah dua patah Oh, kata inggih. niki badhe paring dawuh. Pak Nito. Monggo Pak Panito nggih. kalian Bapak Asop menawi tasih lenggah katuran minggah wonten ing panggungan. Tuduk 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 tuduk. Timun sikarane Mas Mandal. bangun karane ya mas monggo Panito Pak Asop Lenggahipun wonten pundi to Mas? Oh sampun kondur. Oh. Teng wingking mbok menawi. Oh nggih, mboten napa-napa. Ireng, nggih, nggih, nggih. Dilanjut mawon nggih. Siap, siap. Sinten? Mbak Dwi no sing durung jumeneng ya. Mbak Dwi. Sepotone ta. Yo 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 yo. Lewong nggih Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi lewong nggih. Oh nggih. Oke, nggo Oke. penutup ning limbukan. Siap, Oke. siap. Lewong garap seragenan ya kena. Monggo. Nggih, nggih. Monggo perkara lagu liyane tutune gara-gara. Nggih, Mas Karis ning nguriku kene cah bagus. Mas Karis. Yuk lewong dadekke. Lanjut. Sabda pandita ratu Suwuk Mas Arya. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati. Mas Yuda. Dawuh. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baku jenengan ndonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk menika. Mugi kawlujengan kateterman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya para guru, kepala sekolah lan Amin. jajaran Amin. wonten ing SMA 1 Nganjuk. Amin. Mugi tansah kuncara hanjayeng bawana jaya sepanjang masa. Mas Mandal ndonga napa? Sematen ugi mugi sedaya murid-murid wonten ing SMA 1 Nganjuk Nggih. mudah-mudahan menjadi generasi yang sangat hebat untuk Nganjuk. Amin. Nah, tuku tahun ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas nggih. Siap inci. Nggih, sewang-sewangan lagu. Nutuk nelakan. Cawe sesaji karo Kang Sinuwun. Ayo tak derekke no. Simpang Limaria lapangan Pancasila Semarang kumandang pranyata serbaguna swasana rame rakyat gede ati